Sembah nuwun. Menika wonten panyuwun sepeda malih. Nggih, dipun aturake kedanan, Mbak. Alah, kula wis ngerti pokoke Pak Dhe jepeni mesti kedanan. Eh tepane ya Mbak Tumine lah. Kula wau kaget apa? Iki pomone buah ngono ya apa ya? Kok tumben tata sing tresno ten kula wau kaget to. Aduh, aduh. Pomo buahe poklet tanpa kulit. Dadi wis enak sak njaba-njaba. Alah kula iki nek buahe buah tomat. Tomat sing wis bosok. Nggih, selak kesuwen ndang diaturke ya. Ayo, Ca, rangkul. Sopo ra kedanan karo sinden? Sing penting ra kedanan karo sinden wis. Yo. Ngomah kaya ngono jare. Aku kok Mbak Wasi kedanan kene. Aja. Kowe kok ndak ora diwe wektu. Se sae ngriyo. Kowe duet karo aku tuman kowe. Ibu pengen daleme Mas Wagino ya bolo dhewe. Yo. Dadi sapa wong sing sakit janan ripate lalai lalai awe awe ayo ayo aku kedanan atiku yen hanya wae esam lan guyumu sayange anak kuloro wis rondo kembang desa. Waduh waduh apa bisa keturutan bisa ngomong putra ure bebarengan mlebu Mbak Tumini aku kedana erinawangi wangi pati geni oke oke bro karaben lulu hatine mantep aku ora bakal rabi yen seliramu sakulo apa wong sing raket janan mripate blalak blalak ngawe awe aku karoso atiku yen anyawang esem lan guyumu trimo apa bisa keturutan mas mama putra ore bebarengan masuk masuk mas aku kedanan rino wengi mung tansah kenyang kedanan si wangi pati geni pambriye
suara ben lu. Buka sini. Bos. Aku ora bakal rabi yen seliramu gelem tak enteni. Ja. Nggih, sembah nuwun, matur nuwun nggih menika. Gendeng kula menika ya bolo dhewe karo Mas Wagino ya nadyan klusu klungsuwe meludu. Niki wau Pak Lurah Narto wis disuwuni 50 ya wis ngaturi 50 ya. Niki kula ya nek aku ngluwi saka Pak Narto, aku engko kesiku. Dane ya nek dit ki ya ana ning nek Pak Narto wis 50 aku engko punjul, engko aku wis kesiku karo Gusti ana iki. Nggih ampun kathah-kathah Pak Di. Nggih, ampun kathah-kathah. Dadi oyak-oyak bangcit niki kanggo sitoke. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Kanten setunggal Pak Di mengge. MC ne. Oh, ngoten. Ana apa ya? Neh. Ndarakku sing abang ditoke. Kula niki jane tiba pengarep ning tiba apes. Iki jan-jane iki ngene iki kudu liwati kan terminal sik to ya. Kok bablas ae rono kuwi lah ya sing terminale TPR sing mbayar terus apa? Mas jenengan kira ngerti iki langsung jaya kok ya. Oh, iya wis aku terima-terima kok. Aku urusane karo Pak Wagino. Wis. Lah iya. Nggih, menika pasugatan Usdek dereng kemarek Lemaksono danten. Menika nembe U S kalih D. Dene menika dereng medal. Ene menika nggih dereng medal niku kantun K menika dereng. Nah, menika tansah wonten medal Blunggan. Menika wedalipun sampun setengah tiga. Nggih. Sabar satawis. Menika tansah wonten medal Blunggan, bebeli tansah wonten kemarang Dono Swanten, Pak. Monggo, sinten? Oh, Bu Warsi. Wah, kula ben nggih pinanggih teng penggung nggih. Monggo Bu Warsi. Kula terakan medali pun. Wah. Monggo Bu Warsi. Warai masih bagiannya jenengan. Nggih niki kangge Mbak Sri Sri Sugeng niki. Bagiannya jenengan warai. Warai. Thank you.
goyang itu. Tak kira ditinggal sare mau. Eh? Kok menengah yang digateke. Aku yang ngemake kok. Oh ngemake, goyang dalam ya? Eh? Goyang dalam? Ya sok-sok. Menika dawuh saking Among Rawuh, ugi kerawan panjenenganipun Masri Sopir saking Jenggrik. Nah, menika keparang dono sewanten. Mangga, Masri Sopir saking Jenggrik nuwun sewu manggenipun temu ndi? Panggilan kagem Masri Sopir napa nembe dahar? Monggo Masri. Yo, disepoti Mas, sepot. Sepote. Sekopi dhe sekopi sik. Matur nuwun Mas MC dene kula dipun paring wedal sepatos ngaturaken tenan sewanten. Ambek bilih mangke ngen kula ngaturaken mboten trep dumateng para lenggah sedaya nyuwun pangapunten. Kadang monggo digarap apa Mas Yan iki? Digarap ratapan si buta wis urung. Iya. Dereng nggih. Digarap ya Mas ya. Heeh. Monggo diajeng. Tajak duet. Ratapan si buta nggih. Laya pupuknya neng vitamin pak, yo, pak E, monggo. Jaipong mas. Jiwa lo keji, koko belo, asik. Semoga bahagia kepada manten berdua. Iya. Amin. Apa panten wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu. Yai yai yo ha e yai yai yo ngalong sajroning batinku aku dadi Hey.
suno mbak papanten wis nasibku. Dene yang sering wae ayo digarap. Dadi ne siji gak kebak iki yo, Cok. Yo, ayo. Tanduk alet, Cok. Mas Gondrong, aja delik nang mburi. Gentum jelem nah lak ya ngono gonta ganti pasangane turung mesti yen dadi jodhone ana desa ayu dhewe emane dadi randha Balong kilometer 14 Tegal Rejo Desa Kadipro Sambirejo Sragen Asri Yen Komrong Kau
Argo tumilah pancen jeleng. Muga-muga tetep jaya. Jaya. Agonta ganti pasangane turung mesti yen tak dituduni. Anon desa ayu dhewe emane dadi randha. Sembah nuwun Mas MC. Nggih, matur sembah nuwun Pak Sri. Sagung pangkah para tamu ngrundut ati jawab paragian menika sampun kepareng paripurna. Ugi kadang kaleman ugi sampun kepareng para nanggenipun ladi para tamu. Tondo yekti purnani paragian ngati kahanan swasana kepareng satawis serat mojo temanten kajengkanaken saking Karsinenggo tumuju sang kepala kajangan kepareng ngontapan para tamu kang sami rawuh kepareng jajar sumandeng amung rawuh ngontapan para tamu ungguhipun kula gageng menjeripun Bapak Sriyono sekalian ibu saking Tegal Winangun tindak ero temanten sekalian pindo nalendro binayangkari monggo teman-teman sekalian kadhanaken manjing wonten kori dan panagian kepareng ngutapan pertamu yang kepareng badhe kondur Purwo Madyosono paragian sampun kalampahan kanthi lulus wilujeng kali sing sami kula antuk nugrani Gusti ingkang merbeng dumadi lumantar kawula panjenenganipun Bapak Wagino Aris Harun sekali ibu ngaturaken gunging panuwun ingkang topi pindhan awit karawan polenggah pertamu mugi kuntur panjenengan sami ngantos bali bima sowang-sowang manggih sekar sempeng kamulya panggih keluarga sowang-sowang kula ingkang paring aturaken dicara wonten kelihatan matur ngagungi samudra pangsami ugi matur sembah nuwun saking keluarga ageng GMT video syuting moro dadi audio sound system ugi radio Kencana FM ingkang sampun keparing makaryo sareng-sareng mugi jaya-jaya wijayanti mugi tansah sami pinanggih nuwun nuwun matur sembah nuwun.